Sopir motor mabur, putur, putur mantul, jadi numpak motor mabur itu sampe nek ning ngisor gak krungu swara rong-rong. Nek ning dhuwur gak. Mboten nek swarane. Gak krungu apa-apa. Nek ngisor ambles krasane, krasane nek wis munggah ape munggah grek-grek ping telu wis ilang. Ngono ya Allah. Mengke nek ajeng medhun nggih grek-grek ping telu wis medhun. Nang nggih po, Allah. Aku wis ora rasane ning Kalimantan pisan. Haji pisan di Jakarta ya dijak dijak anakku itu diparani tombak no motor mabur ditombak no iya pesawat pesawat ke ini kok nggih motor mabur sak niki pesawat ya iki kilembah ya Allah iki kilembah iki mlaku Semarang lha iya rasane numpak sepur rasane. Iya dam. Iki Kalimantan nih kau ngeter noda. Ya Allah. Jegat iki ya apa? Kapal gede urung teko numpak kapal klotok. Nggih. Kletek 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 kletek. Seteng sendiri coklat. Ya Allah. Ning tengah-tengah. Dah iku. Sikilku iki diguandok iku nganti gepeng. Dah. Malah dah iku wedi. Terus angsal pitulung perahu bu, jenengan. Terus entuk pitulung niki nggih padha kancane. Sing ada apa? Bagaimana nih kok putus nih? Ya udah sabar, terus mandek terus dandani. Wong loro. Wayahe mati kok mati kabeh sak putuku sak anakku. Sak mantuku. Tak iya. Nggih ya. Ya urung di sini karo Allah. Ayo lihat. Kok ning Kalimantan